Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala niyatil qabul wa ijabatil mas'ul wa ala ma nawabi salafuna salihun wa ala ma nawabihi man hadhuru fi hadhal majlis bi siril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kudwatina wa kurrati a'yunina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Sadatinal kurama al-a'izza wal-fudula, dumateng ngarsanipun poro alim, poro kiai ingkang rinten dalu tansah sumandinging kitab suci wahyu ning ilahi minangka dados panutun kiblating manembah. Mliginipun al-mukarrom simbah Kiai Haji Karomi selaku imam masjid al-muttaqin, al-mukarrom Romo Kiai Haji Nur Hamim, al-mukarrom Romo Kiai Haji Rohani, dalasan sedaya para Romo Kiai ingkang dereng saged kula sebat setunggal dalas setunggalipun, boten ngingingi boten ngirangi anggen kula ikroman wa takziman dhateng beliau. Sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang kita dherekaken punapa ingkang dados sabda utamanipun. Para pangemban pangembating praja dalasan satriyaning negari ingkang minangka dados pangayomanipun kawula dasih. Mliginipun Bapak Ketua RW ingkang pundi Pak Ketua RW? Nggih. Anji, Bapak Ketua RW Pitu, terus gak Pak? Kelurahan Rowosari. Oh, pengkol niku kampung gak? Enak kontrak niku. Sami enten gak? Oh Pitu. Bapak Ketua RW Pitu Kelurahan Rowosari nunggih Bapak Haji, Bapak Haji Nardi. Oh Sunardi tulisannya mong Nardi ngoten tok. Bapak Haji Sunardi dalasan sedaya andhanipun mandhapipun bapak-bapak ketua RT ugi sedaya para pengurus ingkang satu ugi to dherekaken punapa ingkang dados pranatanipun. Dan juga tidak ketinggalan sahabat saya ketua remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah, beliau Mas Anis Muhabbak. Rada angel nggih. Nggih. Niki ketua remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah. Termasuk beliau niku Golkar, golongan Kasep Rabi. Napa Pak? Golongan Kasep Rabi. Jadi mriki nek enten
prawan gadis sing salehah ngeten menapa judul Mas Anis nggih. Wong judul niku kadang nggih ora disangka-sangka kok. Mak bedunduk ujug-ujug ngene iku iso dadi ya alhamdulillah. Wong judul niki ngoten niku Mas Anis jare jodoh tak perlu dihayal-hayal. Tak perlu dikejar-kejar. Kalau saatnya akan datang juga. Ngeten wolo. Mas Anis niku wis pasrah pokoke nek judune ra yo teko. Alhamdulillah. Dan juga para remaja semua terutama yang tergabung dalam Risma CT, semua yang saya banggakan semoga menjadi generasi yang soleh dan solehah. Menjadi generasi yang berilmu tapi juga beriman. Amine kene ora patek kompak kono tok kompak. Menjadi generasi yang ahli fikir tapi juga ahli zikir. Menjadi generasi yang pinter tapi juga bener. Menjadi generasi yang khairun nas anfa'uhum linnas. Menjadi generasi yang terbaik yaitu manusia yang paling banyak memberikan manfaat kepada orang lain. Amin Allahumma amin. Ugi mboten kata lumpen kadang-kadang paraga hadroh rebana almaun tak kira maut ngono. Nggih tak kira maut ngono maut kira ya innalillah. Nggih mangut nggih senengane pake pene lemu kok senengane mangut wae. Ketek doyan mangan niku jenengan. Oh padha lemune. Kena aku. Lali nak aku ya lemu. Kadang-kadang paraga hadroh rebana al-mau'ud Nusantara dari remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah yang saya banggakan, semoga tambah maju dan semakin laris selalu. Padahal rebana naler malah susah. Awake kesel mripate ngantuk, tangane kemeng, gorokane serak tapi ora ana bayarane. Tapi insyaallah kathah ganjarane. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, mukminin, mukminat, nahdiyin, nahdiyat, ansor, fatayat, jalisin, jalisat, mustami'in, mustami'at, ngantuin. Sing cetha. Ngantuat apa ngantuan? Sebab nak ngantuat niku jamak muannas salim. Nak ngantuin jamak mudzakar salim ketika tingkah nasab dan jer dialamati dengan ya. Tapi nak ngantuat niku jamak muannas salim. Artine wong wedok-wedok sing wis do ngantuk. Tapi nak ngantuan niku wong sing akeh ngantuke. Dadi ya delok-delok sithik-sithik ning ndi nggon wae senengane. Tapi ibu mboten nggih Bu nggih. Tur pancen titikane panggonan sing apik niku biasane ana singan. Beda nak panggonan kemungkaran, kemaksiatan. Ha mbok sampe jam 1 bengi ora ana sing ngantuk. Tapi nak pengajian apa meneh kok dijak maca manakib. Mbah Yai le maca temenanan kok jamaah kok iso. Nah asale ya enak la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliyullah. Wis kok ora ana suarane dadi. Tapi anggere wayahe istirahat jelas mak klitik ngono melek kabeh kok. Pengkol ngoten Bu. Oh berarti padha putih-putih niku. Nggih wong pancen panggonan niku nak apik niku biasane akeh singan. Tapi nak panggonan kemungkaran kemaksiatan ora ana singan tuh. Iki ana bolaku sing jengok-jengok ning mburi. Pojokan sing biasane nyekel biola niku.
Mas itu mas. Oke, ini kok biasa pakai nganu biola nih. Enten mulai daerah mriki niku sing seneng biola niku suarane sae Mas Magfur. Pundi niku daleme? Oh nggih. Gitu ya yo bola-bola sedaya, Mbak. Nggih. Wong kula niku yo meneng-meneng niku yo nate ngaji mondok teng kene atak kenapa niku takwal ilah. Ini Mbak Yai Saiko niku tak kenalke. Nggih. Dinate kula nanti nak daerah mriki ngoten terus mboten asing kula. Biar yak-yak aneh kalau di daerah mereka ya. Mau wis pangling ini mungkin nak balik rantarnya ya buat tekan bora kalau ini pun pangling daerah sedaya ingkang sami-sami dipun mulyakaken dening Allah subhanahu wa ta'ala purwakane ngatur sumangga sesarengan jengan diko sedaya ini ngapunten remaja-remaja kalau bosone ngoten nggih. Dadi remaja iki ben iso do basa ngono lho. Wong remaja saiki ra iso do basa kok piye jajan. Anak basa krama kuwi Mas kuwi dhuwur tatarane, beda-beda tingkatane. Nak karo awake dhewe ya trima mangan. Ana madhang, tapi nak karo bapake ya dahar. Nak basa Indonesia ana padha. Bapakmu baru ngapa? Makan. Ya kamu saya juga makan. Kakekmu makan. Lah nek boyo krama mboten nggih, Mbah nggih. Nggih, acan nom-nom saiki niku mboten pati iso do basa. Kadang kon basa kleru wae. Enten canggene kula niku. Ah, ditakoni wong tuwa, "Kowe ngritke apa, Le? Kambing, Mbah." Muni ngono kowe. Endi iso mriko? Ya kambing niku ngertine wong tuwa, ngene kula niku sate. Kowe dijak ngomong wong tuwa kok guyunan. Sate kok mbok ritke muni ngono. Soale ngertine sate kambing. Padahal ngeritke wedhus-wedhus niku basane Jawa kan mendo. Diling-ling Mas niki basa Jawane. So krasa basa Jawa ngono. Remaja-remaja krasa basa Jawa. Soale wong Jawa niku ben ora ilang jawane nggih. Wong para wali songo niku nggih nek dakwah nggo basa Jawa. Kadang jeru sampai awake dhewe niku ora patek paham. Enten mboten niku. Kula niku nate Mbah Yai riyin ngaji kalian Mbah Yai Munif Giri Kusumo niku riyin. Yai Munif niku ternyata nggih remen ura-ura. Cerita niku, Mbah Yai Munif niku nerokno dandang gulone Sunan Kalijaga. Sing ngeten niku. Semotireng aja do turu lho nggih. Anak-anak sapi ini aku nyun sewu kan kadang canom-nom kan buatan faham kalau bian kerungu pertama yang ngeluh sirai kula kok ya pripun jajal wong semut ireng kan cilik lho ha kok iso anake apa rak silite jebol kuwi bener bener ya semut ireng kan cilik ya kok duwe anak wujude sapi ya terus lek lahirke piye iku pamane sing nganggit dandang gula niku mboten Sunan Kalijaga diprotes wong akeh. Gandeng sing nganggit niku waline Gusti Allah, semut ireng anak-anak sapi. Terus artine opo kuwi? Ternyata kula goleki takon-takon yai-yai sing Jawa-Jawa niku. Ternyata semut ireng niku tegese semut ireng kan cilik lan duwe anak sapi tegese akeh wong tuane niku wong desa wong cilik lungguhe mung ding klik oglaa maca nulis we ora iso Pak ni jabatan ora duwe apa meneh kok RW RT we ora kok pengurus RT we ora wis Pakne iki wong biasa, makne yo wong biasa, tapi gara-gara pakne makne niku riyadhoe gedhe, tirakate gedhe, duwe anak sapi tegese duwe anak dadi wong hebat. Enten mboten ngeten niku? Pakne biasa tapi anake iso alim, ya Allah. Sebab napa? Riyadhoe wong tuwa niku ternyata gending Jawa semut ireng anak-anak. Ya wis tau diterangke ngoten niku Mas Ningan. Ya kek bengi iki to. Esok makanya ngundang meneh ngono kuwi. Alah matok. Iya.
ora urunan ya matek. Nek karepe Mbah Yai mriki ya ora iso ya remaja Masjid Agung Jawa Tengah iki ya sering-sering adake pengajian teng mriki ngene niku. Ngoten Mbah Yai nggih. Cocok mboten, Bu? Sing cocok banter ketek wong kene iki asli nggih. Ya Allah. Eh mung kula wangsuli ya kepengen iki mengke. Oh mboten, mboten. Sesuk dina Senin kerja lho, Kang. Prei. Ya kaya kula kula ngoten lho, mulai sewengi ra apa-apa, sesuk iso turu. Purwakane ngatur sumangga sesarengan jengan diga sedaya dalu punika kula dherekaken tansah manengku puja brata nglairaken sang ngunjukaken raos syukur kita dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang wonten titi wanci kalau jangan dalu punika sampun babar katakanu grahan dalasan kenikmatan dateng kula lan panjenengan sedaya. Katitik dalu punika alhamdulillah pinaringan wekdal tingkas boten jawah. Alhamdulillah. Ugi manah kita tasih pinaringan hidayah sehingga manah sakit gumregah suku sakit jumangkah tindak pengajian niat matos ilmu kangge sarana cekaken ibadah mugi-mugi kondur pinaringan hasil ilmu ingkang manfaat barokah. Allahumma barokahipun ilmu muga-muga tambah sregep ibadah anut tuntunan Islam ahlu sunnah wal jamaah. Barokahipun ibadah mugi-mugi pinaringan gesang ingkang istiqomah pinaringan tambah rezeki ingkang halal kathah tur barokah ben kena kanggo didik putra wayah ben dadi putra wayah sing genah soleh lan solihah sregep ibadah sregep nang madrasah sregep sekolah syukur rezekine sedo turah-turah ben kena kanggo ziarah Mekah Madinah ziarah makamipun Rasulillah bareng-bareng kali sedaya jamaah bareng-bareng kali tiang kata saya pahaminnya rapatnya semangat gitu. Oh iya rodok telat lan muga-muga uripe do genah upamane diutang sing penting mboten kata lho niki ya penting lho Bu bab kula delok kok ketek wajah-wajah diutang kabeh gitu terutama ibu-ibu niku paling pinter kon golek utangan. Angger ana kreditan ketemu ibu dadi, Pak. Tapi angger wayahe nyaur do ngumpet. Ditagih angle pol. Ditagih nang omah ora tau ketemu. Tandang ketemu ning dalan ditagih nesu. Utang kuwe ning omah mbok tagih ning dalan ngisin-ngisini. Tak laporkan ke polisi kamu. Lah kasusnya apa? Mencemarkan nama baik. Mrene ngono kok piye jajan. Astagfirullahal. Nggih, zaman sakniki niku keteke pancen wong sing diutang kali sing mboten kathah pundi? Kecuali remaja-remaja ngono iki paling utang udut ngono kuwi tok. Nak canom paling utang roko. Nak sing tuwa-tuwa niku wis modele ya akeh utange. Wong keteke sakniki wong sugih-sugih niku ternyata utange kathah kok, Pak. Malah wong sugih karo wong melarat niku utange kathah wong. Nak didelok ngono ya keteke mobilnya me, rumahnya me. Wonge yo ganteng turga, sing wedok yo ayu kimlah kim, jebur utange. Nggih, anak wong melarat niku utang kangelan kok. Ora dindel, Pak. Bener mboten? Ora dipercaya nggih utangan angel. Nggih, lah wong sugih utang niku angger muni kok angsurane apik niku urung lunas tawani meneh kok. Bener mboten? Ya Allah, ketoke sing ra diutang sakniki niku sing mun sepuh-sepuh niku. Sing kados Mbah Yai Karomi ngoten niku wis aman ra diutang. Lah sing meh ngutangi wis do kuwatir. Pangapunten Mbah Yai. Sing sepuh-sepuh niku nak meh golek utangan lho, sing ngutangi niku wis kuwatir, kiki bar diutangi jebul innalillah. Angge, ya Allah, keten sing nom sing utang jare ngono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga upamane diutang sing penting mboten kathah. Allahumma lan sing paling baku mugi-mugi Allah ngersakaken kita kapundhut sak wanci-wanci netepi iman Islam husnul khatimah. Allahumma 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 amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Solawat miwah salamipun Allah Subhanahu wa taala mugiyo tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita, uswatun hasanah kita, suri tauladan kita, tepo tulodo kita baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa mau? Kok selele-selele? Allahumma sholli alaihi ngoten sing cetha kok. Lele, ngono. Ana menes sing ali-ali malah ngono. Asal oleh wah wayang. Nabi penuntun umat ingkang dados mustikaning jagat sekaring bawon. No Nabi ingkang kula lan panjenengan sedaya tenggo pitulunganipun benjang wonten akhirat. Ing pangajap mugi-mugi benjang nalika sedaya menungsa dipun kemalaken Allah wonten padang maksar. Nalika sedaya menungsa sami susah lan bingung butuh pitulung, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pitulung ingkang agung, pinaringan syafaatul uzma saking baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin Allahumma. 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu monggo sareng-sareng kangge mahabbah dateng Kanjeng Rasul, kangge pratandha yekti tresna kita dateng Kanjeng Nabi, sumangga panjenengan kula dherekaken mau selawat rumiyin. Kersa mboten? Niki lagune sing gampang napa sing angel? Sik-sik, kene kok muni angel ngono ki. Sing gampang apa sing angel, Bu? Sing gampang. Anak ibu-ibu kuwatir nek rasane rokke nek angel-angel. Sing anyar napa sing lawas? Sing anyar durung dadi. Sing lawas wis lali. Ra sida. Nggih sing ora patek anyar ora patek lawas ngoten nggih. Dadi ya wis dadi tur durung lali nggih. Siap-siap Mas. Padha turu ku piye iki? Seragame apik batikan kamu. Iki ana sing untuk seragam barang. Apa iki personel baru apa iki lho untuk seragam iki? Obon-bonan. Ya model iki ya kudu pas gawe seragam iki diturai. Dadi nek ana bon-bonan barang ngono kuwi iki ya iso disilai klambine ya model e digawe pas ngono. Nggih. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya pun kaget panjen suarane kula rodok sae. Napa Bu? Ah iya. Ya Rafi asa ni wa atufatayaji rabbil alamin. Ya ahlal judi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi asha jawabi Nabi Muhammad ngerti nge kekasih kita Nabi Muhammad idola kita Nabi Muhammad
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, saderengipun kula nglajengaken matur awit kula sowan dhateng Masjid Al-Muttaqin Bengkol nembe sepisan, menawi nami kula sampun dipun serat nika Abdurrahim Al-Muhsin. Mung omahe ndi kan dereng ngerti nggih, Pak? Nggih. Nami kula Abdurrahim Al-Muhsin, menawi asli kula saking Denmark. Budi Demak nggih, Demak. Saking Demak asli kula. Namung kula sampun dangu berdomisili wonten kota Semarang. Tepatipun wonten Kecamatan Semarang Barat, Kelurahan Gisik Drono, Jalan Dr. Suratmo, Kampung Jatisari, RT 5 RW 13. Ala pala ya ora ngerti. Oh iya. Betul mboten Pak, kene caket asrama Brimob Simongan utawa paling caket melih gedung Tipikor Jawa Tengah. Dadi ana pejabat korupsi kok kecekel, ya pun gawa teng arepe kula. Nggih, niku ben korupsi. Niku pengadilane teng ajenge ngene kula. Lajeng bojo kula setunggal. Nembe. Bojoku melu rasa ngono. Anak kula nembi sekawan. Nah anak kula nembi, tapi nak bojo tetep ya setunggal ngeten niku. Napa Bu? Sik sing cetha nampi apa? Bojo apa anak? Ya, mriki kathah rondo apa? Niki sing sendian kudung putih nggih rondo. Baik, alah wah ya rondo. Mbahmu kakung wis mati suwe ya, Mas. Nggih. Eh kok ana jamu niku napa ketua jamu? Dikira kula dapuk bakul jamu. Jamu niku singkatan saking Jamiyatul Muballighin. Dados sak menika niku teng Semarang dipun bentuk paguyuban nggih organisasi kemasyarakatan, artinya organisasi yang tidak ikut di politik praktis nggih ormas ngeten, ngumpulke para yai, para mubalig, bunyai, para habaib sak kota Semarang niki dipun singkat Jamiyatul Muballighin. Sebab kan sing paling enteng niku rak balighu anni walau ayah, ora kudu pinter apal seayat, misale apale kok ayat Al-Kautsar, inna a'thainakal kautsar, ngono kuwi ya wis disampeke ora apa-apa. Wong nak mubalig niku semedi mboten abot-abot tuntutane. Pokoke anggere iso seayat disampekno niku namine mubalig. Makanya teng mriku Jamiyatul Muballighin. Dadi rumiyin niku pusatipun Jawa Tengah niku ketuanipun Gus Rafiq Pondok Pesantren Poncol. Poncol niku Beringin, daerah Beringin daripun Kabupaten Semarang. Lajeng saking Jawa Tengah punika masing-masing kota kabupaten, kabupaten kota niku dipun anjuraken supados bentuk pengurus masing-masing Jamiyatul Muballighin. Ya Semarang niku dereng dibentuk, akhiripun wingenanipun kula kempalaken teng gubuk kula. Alhamdulillah nggih kathah Mas Anis nggih sing do rawuh enten ratusan para yai, para habaib niku akhiripun dipun sarujuki wong pancen sing gawe ado-ado teng Semarang niku nggih diantaranya nggih kula, akhiripun kula sing ditunjuk dadi ketuanipun Jamiyatul Muballighin Kota Semarang. Mula disingkat jamu. Enten sing ngarani jamu mimnya dobel utawa tasdid, tapi ana sing jamu ngoten to. Jamu niku kula riyen tak kira ya wong dodol jamu ngoten. Kula pas pertama dimasukke teng ngene grup jamu, lho napa kathah dosa sadyan jamu aku ngono. Kula niku mboten duwe jamu, mboten niku jamu singkatan dari Jamiyatul Muballighin. Terus niku kula kenalaken para yai sak menika wonten paguyuban Jamiyatul Muballighin. Dadi perkumpulan para
mubalik. Ya mungkin menawi untuk mengkader mubaliknya niku wonten naminipun Ittihadul Mubaligin, termasuk nggih Ustadz Khairul Amin niku. Termasuk nggih aktif teng Masjid Agung Jawa Tengah. Ngoten boring asami rawuh perkenalan ben paham sudah ketemu meneh teng dalan sediampirke mampir dur ngoten. Para ingkang sami rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala nika kanca-kanca Ikatan Remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah niku mengadakan acara berbagai macam acara, intinya acaranipun punika bakti kepada masyarakat. Jadi latihan urip ning gone masyarakat, sebab pancen ilmu yang kita dapatkan itu kadangkala sok dicakke tengene masyarakat niku kadang ora patek pas, nak ora iso nata awake. Sebab masyarakat niku yo sing mesti butuh wong pinter, tapi juga butuh wong sing bener, wong sing duwe akhlakul karimah. Nah, makanya kanca-kanca Ikatan Remaja Islam Masjid Jawa Tengah niku mencoba hidup di tengah-tengah masyarakat, menyelami kebiasaan masyarakat niku dos pundi. Sebab masyarakat kota karo masyarakat desa niku mawon nggih beda, Mas. Dan jenengan alhamdulillah wingi dipun cerasaken sampun tenggene Nyatjono nggih sampun, tenggene Gugik pun, tenggene Kali Gawi pun, Kali Gawi Ungaran, daerah Meranggen, Kudu, terus Menur sampun alhamdulillah niki terakhir tenggene Pengkor. Nggih mugi-mugi bakti panjenengan kepada masyarakat ini sebagai langkah awal kesuksesannya para remaja. Amin Allahumma. Allahumma. Anak kula ndeloki remaja masjid kan nggih seneng nggih Pak nggih. Sak niki niku nembe marak-marakipun remaja niku do duwe geng. Pangapunten sing disingkat macam-macam menika sing intine membuat resah masyarakat, nantang ngejak gelut, ngejak tukaran. Tapi alhamdulillah ada sekelompok remaja yang remaja itu orientasinya adalah kepada agama, kepingine makmur ke masjid, ngejak umat dateng Gusti Allah. Jenengan di remaja ngoten niku bangga mboten Pak? Bangga mboten? Sebab nak wong tua-tua kok rajin teng masjid niku biya. Sebab wis wayah. Wayahe napa? Wayahe sregep ning wes. Soale kan zaman isih nom-noman biyen kan angel dijak ning masjid. Jarene sibuk wae. Isih nom biyen kon salat angel, bareng tua-tua sregep salat dia biasa. Bu. Ibu-ibu yang ngono kan enten niku. Awet nom kon salat megah. Bareng wis rumah tangga kon salat yo jemo. Pas wis hamil iki lho dikandani kiyaine, lho Mbak mboten salat, alah iki weteng sak mriki gedine kon salat. Jenengan ra ngrasakno sujud rukuk lho rekoso. Ya salatmu kapan sok nak wis anakku lahir ning ngono. Bareng anake wis lahir yo ora salat meneh. Lho kok ora salat, alah pripun repot anak ngompol terus. Salat kan kudu suci ya, iki najis kabeh. Lho ra yo ku pempes to Mbak, pempes niku larang 1.000, nak ping 5 pira? 10.000. Bayarane bojoku kluntek dituku pempes durung susune. Ha kiyane sabar sing ngoyak, ya salatmu kapan Mbak? Mungkin anak kula wis gedhe nak ra ngompol kula salat seger. Lho bareng anake gedhe meteng meneh. Enten mboten Bu? Enten mboten? Ya Allah, dioyak meneh ya salatmu kapan? Ngajimu kapan? Lah benjang nak wis anak kula nikah kabeh. Lho bareng anak nikah kabeh ngomong putu wae. Enten mboten Mbah-mbah sing ngomong putu? Lah kok iso gelemen diapusi anakmu? Mbah. Mbah. Ampun kersa nggih nak kon ngomong putu nggih. Lah kadang ana anak kurang ajar lho Pak. Mbah kon ngomong putu karo diembel-embeli muni ngene, Mak. Ini nak ngundang ibuke napa? Mak to? Mak. Apa to, Nduk? Ki putumu dimong daripada 750 awake wong. Ana apa ora ngono kuwi? Iki nak krungu tak tapuk cangkeme lho kuwi. Kuwi anak kurang. Dadi nganggepe makne niku pembantune.
Wong aweh duit makne 750 to embele-embele kon momong putu. Kamangka tenaga wis ringkeh. Ya Allah, biyen awet nom wis rekoso, golekke rezeki anak-anake, bareng wis tuwa wayahe leren istirahat, isih kon momong. Aku rak trimo asline ngono kuwi, Bu. Bu. Aja gelem ya. Eman-eman betul seket iki wau. Ya Allah, astagfirullahal. Mula nak wong tua-tua rajin ibadah niku pun biasa. Tapi kok remaja rajin ibadah? Luar. Masya Allah. Makanya nak ono remaja kok rajin ibadah, Mas. Niku sampai ngendikane Kanjeng Nabi niku termasuk golongane wong pitu sing besok entuk perlindungan Gusti dari Allah. Sab'atun yuzillumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu. Grojo angel nang ati sego. Sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu. Iku upamane ora hadis ngono termasuk masuk teng tanafur lho niku. Bener mboten nggih? Lah sing nanti ngajak ngaos napa niku mantek niki enten tanafur huruf. Sing kata to wong ngene kaya laler menclok ning pager di dudut makler. Niku rak tanafur kuwi. Sab'atun utawi pitung golongan. Iku yuzillu bakal yup nyupi hum ing sab'atun sapa Allah Gusti Allah fi zillihi ing dalem iup-iupi Allah yauma la zilla ing dalem dinane ora ana iup-iupan kono apa yauma la zilla ing dalem ora ana dina iup-iupan kon iku maujud illa zilluhu kejaba aupaupe Gusti Allah. Ada tujuh golongan yang besok akan mendapatkan perlindungan khusus dari Allah yang pada hari itu tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kapan niku? Besok tenggene padang mahsyar. Bu. Pak. Mas. Mas. Ya ngono canem ngono. Co. Kanca maksude. Ana meneh coe ngono piye? Cara macam coy, apik wi lumayan daripada des. Leono lor macam sih kurang ajar ki. Karo pak ni kok ngomongnya serai nak belas dosora pamit salaman yora malah ngundang pak ni beh sebe. Enten betul cara nomnom ngundang pak ni sebe. Sebe ki sih katanya geseh kabe. Nanti pakmu serai nak apik belas kaya. Memang kat kerja kok ora salaman malah makasih beh ngono kuwi kira ora pengkol ya ora ana rumahku kira remaja pengkol gitu. Ya Allah ora salaman kok ngene tok makasih beh ngono ngono kuwi ya pakne ya tumbuh untuk tutup kok piye nek jawab ya wis kono mangkat to des ngono ngundang anake des anak bro ora dipandang mending nggih bro ngono des. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Adi besok Bu, Pak, awake dhewe niku badhe dikumpulke Allah teng mahsyar. Mahsyar niku saka fi'il madhi hasyara. Terus kangge isim makan, isim yang menunjukkan tempat dadi mahsyarun tempat berkumpulnya. Tempat kumpule wong awet sing mati ya man Nabi Adam sampai kiamat besok kumpul dadi isi teng padang mahsyar. Bayangno ngeri. Nak jenengan tahu haji nalika kumpul tengene Muzdalifah niku padahal nembe pirang juta wong niku mawon mun yuk aja besok niku wong sing urip mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat dikumpulke dadi siji tengene lapangan sing luas tanpa batas, panas tiada atap, lapar tiada makanan, haus pun tiada minuman. Nah teng mriki kepenak ngelak ana ngombe ala ora haus bolong. Ayo, wong mbek kiyaine ngomongi ngombe sik, ngono kok piye? Embo yo ngunjuk riyen yai kan yo enak ya. Lah kok iso ngono nek wong pengkol apa ana kuwi? Wong karo kiyaine kok ngombe sik, ngono kuwi lho. Astagfirullah. Wis ora nyuguhi. Malah ngombe-ngombeke.
Emang iki aku wedhus ngono kok ngombek-ngombekke iki. Ora-ora Pak, guyon. Kok nesu. Bu. Ya Allah, ya besok nalika wong dikumpulke teng padang masar, susah kabeh. Dalam keadaan hufatan urutan, telanjang bulat tanpa selip benang dan hufatan niku mlaku ngodok cara basane. Kenapa niku kiai kuno niku mlaku ngodok niku tanpa sandalan. Urutan tanpa pakaian. Jadi mosok sing lanang ya gondel, sing wedok mintal. Lha ngono iki remaja-remaja tak ceramahi ngono iki malah senenge pol. Wah cocok iki. Ana sing meneng ngene, masuk Pak Eko. Ngono iki ya ana. Eh jajal, wis. Gusti ya Allah, Bu. Lanang wedok besok campur udo kabeh. Ngono iki remaja harus wah cocok Pak Eko. Isuk iso ketemu gone sahrini barang aku. Roh ngene sahrini lho. Lah kok iso ngurusi ngene sahrini? Wong gonmu ora iso mbok urusi kok. Besok niku kabeh wong bingung, susah, sedih, takut, cemas yang belum pernah dirasakan di dunia kecuali ketakutan dan kecemasan pada hari itu. Sebab menungso niku besok akan diminta pertanggungjawaban amal masing-masing, sedangkan yang mengadili, yang minta pertanggungjawaban tidak manusia yang mudah disuap, tapi yang mengadili adalah alaisallahu biahkamil hakim, sing paling bijaksana, tidak bisa disuap sedikit pun. Besok nalika diadili ngoten niku, wong do kewedian kok. Wong bingung, sedih, susah kok ngurusi aurat barang. Wong tanggone kula Demak mriku, niku anake niku menek klopo, Pak. Delalah tiba. Wong Demak nya zaman riyin ngapunten lho zaman riyin. Niku nek adus teng Blumbang. Ya adus ning Blumbang niku biyen sepangapunten lho Pak, wong kuna-kuna riyin nek kan yo sarung dicopot, celana copot, kami copot mung cekeli ngeten tok to. Terus mlebu teng bleng ning njuk Blumbangan wis rak sabunan nggih. Lup, selup, selup. Ya apa saiki selup-selup iki? Anake tiba saking wit klopo, Bu. Blek. Piye mbek ngerti nek anake tiba wong sebelah tanpa busana ora sadar mentas wer mloayu anake dibopong niku. Mbek nangis niku. Dadi wong sing delok ya kaget. Ana sing guyu, ana sing nangis. Delok bocah kekek-kekek ngono iki. Ambek delok lho kok medeni. Akek bingung anak tiba kawit klopo wae aurate dhewe lali napa besok napa mulai besok bingung susah sedih diadili Gusti Allah sing dalam keadaan waktu panas ngeleh luwe ngelak ora ana wong aweh unjukan ora ana wong aweh makanan ora ana wong aweh upi-upan kabeh mempertanggungjawabkan amale dhewe ya hebate niku Mas besok ana wong pitu sing mendapat perlindungan dari Allah diantaranya siapa niku sabun nasa'a fi ibadatillah remaja yang tumbuh semangat untuk ibadah kepada Allah subhanahu termasuk mudah-mudahan Irma Citi amin Allahumma Risma Citi amin Allahumma niki termasuk Risma Citi niki cah nom-nom sing biasane seneng hura-hura berfoya-foya senengane dangdutan jogetan tapi rebananan solawatan pengajian alhamdulillah sing senengane pacaran cah nom-nom kan ngono to cah cilik-cilik saiki lho Pak ngeri agek SMP iki lho wianan karo pacare pisan ora biasane ngeri kok saiki yo ngundange papa karo mama burung apa-apa aku lho capengkol iso papa mama iki karo pacare mama di mana ning ngono mama baru ya papa lagi ngapa papa lagi papa mama wong desa papa mama kuwi papa gedang kuwi delok-delok to papa kok ngarit niku lho papamu ning ndi ngarit mamamu tandur alah ya Allah mama kok tandur ya papamu kerja ning ndi oh di bank porsermen apa kuwi bangunan nyampur pasir karo semen yang kulit batu papa
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mas, makanya alhamdulillah kula remen enten Risma Jite, Risma Jite, Risma Jite Ri Remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah. Luar biasa niki, mudah-mudahan ini termasuk salah satu daripada 7 golongan yang besok di akhirat akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mula remaja-remaja niki tambah semangat le ngabdi teng ngene masjid, ngabdi teng masyarakat. Ojo melu-melu obya ing remaja sing ora bisa dipertanggung jawabkan, sebab remaja niku biasanya kaduk wani kurang juga jotosan disik urusan keri. Tapi remaja insya Allah yang luar biasa adalah remaja yang mau selalu ibadah kepada Allah, ngurusi masjid, bakti dengan masyarakat. Amin Allahumma. Allahumma. Dan ini temanipun napa niku wau, syukur, syukur makmur, terus guyub sedulur. Iki sing gawe rekor-rekor ngono kuwi sapa? Temane apik. Lha pancen bener, angger wong gelem syukur mesti. Amin Allahumma. Angger gelem syukur mesti makmur. Ayo karo sedulur kudu sing guyub. Pak. Pak. Sing rukun nggih. Amin Allahumma. Bu. Sing rukun nggih. Wis pokoke angger bapak ibune rukun insyaallah remajane saleh salihah. Amin Allahumma. Angger bapak ibune keluargane kok guyub rukun, tetangga karo tangga rukun insyaallah remajane apik-apik. Amin Allahumma. Tapi nak bapak ibune petentengan, pendeli-pendeli, plerok-plerok. Apane kok sampai jotos-jotos. Tapi nak wong pengkol mboten. Wong pengkol iku rukun-rukun wong insyaallah. Amin Allahumma. Ya pamane ana sing neng-nengan ya mung siji loro. Telu papat. Kok okeh men. Ora ana nggih, Pak. Insyaallah mboten enten. Amin Allahumma. Allahumma. Nomor siji niki temanipun syukur makmur. Wong niku angger gelem syukur diparingi mak. Sebab sing dawuh Gusti kan jelas niku ayate sing biasa diwaca bolak-balik. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. La in syakartum ingkang artosipun kirang langkung, la in syakartum yektine lamun sira kabeh padha gelem syukur, la azidanna mongko yektine temenan ingsun Allah nambahi kum marang sira kabeh. Angger gelem syukur janjine Allah nikmate ditam. Wala ing kafartum lan yektine lamun sira kabeh padha kufur, inna azabi sak temene siksaku iku lasadidun yektine banget. Sing kufur nikmat dipun azab, dipun ancam dening Allah kelaman siksa. Nauzubillah min. Niki ayat kan cetha, angger gelem syukur ditambah nikmate, angger nikmate tambah uripe mak makmur. Mula sing penting niku urip ayo akeh syukure. Sebab menungso niku nek ora syukur, mbok diweki pira-pira niku ora bakal cukup. Bener mboten? Nikmate Gusti Allah niku iso dirasakno yen wonge gelem syukur. Nek ora gelem syukur sepira akeh nikmat ora iso dirasakno. Sebab menungso niku nek nuruti kurang, sifate kurang, sithik kurang akeh. Saya oke, saya bahkan pendapatan semakin banyak ya pengeluaran semakin leres mboten Bu. Nalika biyen bayaran sedina mung 30.000 angen-angene ya ora dhuwur-dhuwur. Wis di sepeda ontel alhamdulillah. Lho bareng iso duwe bayaran sedina 100.000 wis mikir kok. Lah iya ngontel wae ya Allah. Mangkat ngaji urung tekan gone wis gembrobyos wedak kluntur kabeh. Alisanku blobor. Kan ana ibu-ibu sing asale alise nanggal 15 terus dikerok resik ganti potelon. Ben iso nanggal sepisan. Yang dalah le ngaji numpak beda on. Awane panas wis pedake luntur tekan gone. Alisane do luntur kabeh do blobor kena mripate.
akhirnya mikir, ya Allah ngene iki nak di peda motor ya kepenak kirek lunggu ning sedel nguntir gas tekan gone dhewe. Alhamdulillah akhirnya berani ning gone dealer gawa duit 1 juta balik entuk kendek angger sak wulan pisan ngangsur 599 Rp100 ping 5 tahun. Apal wong aku bar kredit bar maca brosure. Wong pancen ning ngene dealer niku yo aneh kok. Wong girek 600 ngono ku lho yo gayane kok iso 599 Rp5. Ben ketok sithik nominal apa niki nominalnya ben ketok sithik 500 sebule yo 600 ngono kuwi bare kendaraane lunas yo mikir meneh kok piye. Lah yo udan dresik koyo ngene ngene kira di mobil yo gatok ora kudanan panas ra kepanasan. Alhamdulillah akhirnya ganti tuku mobil elek-elek. Pertama yo seneng suwe-suwe moga memang angkat kesusu tak terwangel juengkel ngundang tanggane kang kene tulung dorong ki lho mobilku moga tekan dualan dalane macet panase ra karuan kendaraane mogok meneh. Aduh, medun wis juengkel bane mobil ditendiang, mobil meloro awak kaya ngene. Sok kapan di mobil rodo apik. Lha iso tuku kijang kotak kepengin kapsul. Kapsul kepengin pil. Ya, Bu. Bu. Ya Allah, bareng wis kijange. Kijang wis kapsul ku lho. Kepengin Innova. Innova ku lho dituruti kuwi kurang, Pak. Widit meneh kepengin Fortuner. Fortuner kepengen Alphard anggere urung diwacana Al-Fatihah ya jek kepengen pesawat. Nggih anggere innalillah niku ya jek kepengen pesawat. Lha menungso ngoten niku nak nuruti nafsu ora bakal cukup mbok diwi pira-pira kurang terus. Mula wong niku nak kepengen makmur ati kudu gelem syukur sepiro peparingi Gusti Allah diterima urip ora usah done kone ora usah do ngersu eling wong biyen lahir ya asale ora duwe apa oh ya ora nggawa apa oh saiki iso kaya ngene ya alhamdulillah sira lahir ana donya ora ngerti apa. Ayo to Bu melu ngono lho iki terbangan siap terbangan iso nak iki sembarang iso kok rebana model ngene iki pokoke iso nak iso cerdas-cerdas poner iki remak napa niku rebanane rebana top top niku singkatane tanpa opah purun top kan tanpa opah disingkat top. Sira lahir ana donya ora ngerti apa-apa ora nggawa apa-apa mbok yo dong rumangsanana sejatine menungso apes lan ino tang-tang dung-dung sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Mantep tar badane. Bondo dunyo bisa sirno pangkat derajat bisa oncat sing at yo at sing o yo o ngono lho abeleni bondo dunyo bisa sirno pangkat derajat bisa oncat nah minggat ini bahasanya ono nyawani bujumu nanti kang minggat ngene. Mergo iku mung titipan sangka ngarsane pangeran kabeh menungso mung sadherma kanggonan sholat.
Yasin Habibillah, Allah Yasin, Allah Yasin Habibillah. Lagu ini Jaja Miharja, Cinta Sabun. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga. Gua lapal. Ikhlas dibandingkan sairnya yang ini. Sairnya kayak piye ke yang ini. Jajan biar jagi. Ku jual baju celana. Ngerti ini kok refe bu. Itu semua demi. Aku rela jadi kuli demi. Lapal ya. Walaupun Madonna ya apal kabeh. Iki nak ngaji yo saire diganti. Aja padha neka tumindak sing prasaja menawa sira kepengin urip. Wah, mantep. Imanira gondelana amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyawa nira. Amin Allahumma. Muga-muga kabeh amale diterima. Muga-muga Gusti Allah paring ridho. Assalamualaikum. Salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya ben iso syukur niku carane pripun? Nek Kanjeng Nabi bareng resep ngoten nika. Ungzur fi mas'alatid dunya ila sufla wangzur fi mas'alatil akhirah ila ulya. Nak delok urusan dunya kon delok sak ngiso, tapi nak akhirat kudu delok sak du. Bu, Pak, nak urusan dunya cukup delok sak ngisore, tegese kon ding dingglok ding ding. Ngertos dingglok mboten? Dingglok, wong dingglok niku gede manfaat. Siji manfaatnya wong dingglok nopo ngantuk ora konangan. Jenengan mangkat ngaji awit pertama teko ki langsung dingglok ngoten. Mari kanca-kanca do ngrasani, subhanallah luar biasa ya. Bareng bali umroh ku lho, kusuke pol. Ha dijar-jarke kok malah metu suarane. Berarti sikut koncone astagfirullah ha, tak kira kusuk jembeli turu lho iku upamane orang ngorok ngono ora konangan lho Bu gara-gara ngorok gara-gara ngorok nek ora ngorok ndingkluk dikira ku kusuk terus wong ndingkluk niku manfaate melih ana dhuwit tiba iso nemu dhisik tapi nek ndangak susah wong ndangak niku repot susah nggih repot siji wong ndangak niku rekasane gulune cengeng. Nomor loro mripate keliliben. Nomor telu rak mlaku kesandung. Sandung sebab gaweane ndangak. Lho urusan donya aja ndelok sak dhuwure, tapi kon ndelok sak ngi. Ngene kok Gusti kan dawuh tengene Quran surat Toha. Surat apa, Pak? Surat apa, Bu? Monate maca dikim niku dereng. Ya dereng. Asing diwaca jenengan ki inak atau inak karo kul huwae kok. Surat apa, Mas? Tuh niku nak gayane nak. Napa niku sing cah Semarang-Semarang kan ngono. Surat Tuha ayat piro ditakoki. Tapi nak zaman santri-santri ngaji teng pondok ngono kiai-kiai nak ceramah yo ora usah didulur. Pokoke Quran diwaca. Tapi nak teng ngene Semarang takoki kok niku sing diwaca ki Quran surat apa ngono. Arek mau surat mengke tak surat Tuha ayate 131. Niki perlu tak wacake napa sing digoleki dhewe? Bu. Tak wacake apa mau digoleki dhewe? Wacake saiki napa sesuk? Oh saiki. Piye, Bu? Apa mau ketemu? Oh nggih, nggih. Ngene awak tak ada ngeten.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bi azwajin minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairu abqa. Awe jarak ngetek kompak entuke kok telat iki ya tak beleni meneh. Apa do terpesona mendengar suaraku ngono po ya? Wong biasane aku nek ngaji ngendi-ngendi anggere bar maca Quran, Allah enak kok iki suwi ya kek Allah ngono. Tak beleni wa rizqu rabbika khairu abqa. Ingkang artosipun kirang langkung pun ngeten. Wala tamudanna lan aja ndawakno temenan sapa sira. Ainaika ing mripat lolo ira. Ilama maring barang matakna kang wis paring kemewahan sapa ingsun Allah bi kelawan ma zahrotal hayati dunya ing kembang-kembange penguripan donya. Azwajan ing pirang-pirang golongan zahrotal hayati dunya ing kembang-kembange penguripan donya. Artinya jenengan kali kula aja biasa ndeloki wong sing diparingi Gusti Allah kemewahan dunia. Pak. Pak. Bu. Aja biasa ndeloki lho ya kaenak ya wong kok sugih ra karo-karuan padahal ora tau salat lho. Ngaji ora tau mangkat tapi sugih pol. Kaenak jabatane dhuwur. Awet dadi pertama mulai wali kota bisa gubernur jadi presiden penak ya apa rumangsamu wong iku nak jabatane dhuwur apa rumangsane kepenak ngono lho pengenane kula niku lho bar ngomong-ngomong karo Pak Jokowi teng TV maksudnya aku ngrungokno ngono lho sampai meh ketemu anake niku niku sampai kadang sak wulan pisan akeh iso ketemu paling ketemune yo etes jan etes niku putune Pak Jokowi sing namene situ niku jan etes niku ya Allah ternyata jabatan saya dhuwur niku kesibukannya ngurusi umat saya berat makanya ora usah seneng dadi pejabat makanya aku iki yo kula niku mikir kok wong kok do seneng nyalon dadi aku tadi ben ya Allah mulega nek golek momongan kula niku dipeksa-peksa dadi presiden moh-moh tenan kok Pak kula niku tapi guyumu ngece kok Bu sing meksa dapurmu ki sapa meneng ngono kok piye Bu lho nggih Pak kula niku ya manise dadi wong Demak riyin kula niku nate ajeng dadekke bupati lho kula niku moh kula tenan kanteng desane kula niku wonten seni ketoprak ya kula riyin melu nderek ketoprak niku ajeng dadekke bupati Blambangan kula moh-moh tenan kok bupati apa Pak Blambangan bupati Blambangan nak ngertos jenengan sapa jenengane Minak Jing Minak Jinggo niku riyen namene Joko Umbaran perang karo Kebu Marcuwet Kebu Marcuwet niku Bupati Blambangan aku Kebu Marcuwet niku Sekti Mahamboro pilih bebot pilih tanden tanpa tak paluning pande tembak laka-laka bedil jundir merim mesem mencoba tanpa sotang bur tanpa lar mlebu warung tanpa bayar wampu akhirnya Joko Umbaran remuk bubuk nih kok ajur memet akhirnya suwe-suwe ngerti pengapesane Kebu Marcuwet ternyata tengene sungune sungune dituthuk gawa godho wesi kuning mati sak nalika bareng Kebu Marcuwet mati Joko Umbaran winisuda dadi bupati Blambangan jejuluk bupati Minak Jinggo aku lo wegah soalnya gragas sok niku wis dibojo loro paeto karo puyengan sing kepengin kencana wungu Ratu Majapahit ya nesu to kencana wungu akhirnya putusan Damarwulan kepenopo Joko Umbaran Minak Jinggo kon mateni akhirnya mati wis gragas kalahan gak kula kalong dadi RW nah RW kula dipeksa-peksa kadang wegah tenan yang pejabat iki paling remuk ya loro kuwi ya RW karo RT wis kuwi RW iki sekatane rekoso bae
Karena RT rekoso terus. Mula calonan RW ini kadang rak mangkat toh. Sing dicalonke iku rak teko. Ya soalnya ya rekoso wae, tombok ya iya kadang. Wong saiki ketoke wis rada entuk bayaran ya ketoke RW ya. Alhamdulillah. Makanya Pak Sunardi lumayan untuk 600. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akeh 600 insyaallah engko wis iso 6 juta. Tenan anggere muni entuk 6 juta mesti ana kampanye sok. Calonan RW ana kampanye. Lah zaman durung entuk apa-apa iki tanggane kula sing lanang dipilih dadi RT sewedok minggat tok piye. Diparani iso nesu wis pokoke emoh aku pamu anggere kowe dadi RT aku meh mulih ning desa wae. Ya ngopo apa ora entuk apa-apa dipaido wae kok. Gara-gara gas LPG rak rata muni RT ne. Ana bantuan langsung tune rak rata RT ne. Apa-apa kok RT RT kene iki gek nampa laporan saka dhuwur kok dipaido ning ngono. Ana apa ora Bu? Astagfirullahal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, mulo aja biasa ndeleki wong sing diweki kemewahan. Wong kemewahan dunia niku namung linaftinahum fi niku uji. Niku fitnah. Saya dhuwur jabatane, saya gede tanggung jawab. Saya akeh bondone, saya akeh pertanggung jawabane ning akhirat. Makanya jenengan nak ndeleki wong sugih niku kudu mesake. Pak. Bu. Bu. Wis mesti mulai ketok iki. Jam 1 wisan. Mboten iki mengki delok gas balik, soalnya kula niku nak ngaji bengi pokoke aja nganti punjul jam 12. Sebab napa nak jam 12? Menurut waktu kita, kalau sudah menunjukkan jam 12 lebih, itu sudah ganti hari. Tadi hari Ahad, kalau sudah jam 12 lebih berarti hari Senin, berarti sudah rong dino rong bengi. Ngaji kok Minggu sampai Senin, rong dino. Ana iki mbok cucuk mbok ora aku ya ora ngerti. Ora. Bu. Ibu. Pak. Dadi wong saya sugih niku semethi rekoso. Wong pang sinawang tok kok jenengan dhewe wong sugih ketoke duwite oke tuku apa-apa iso duwe apa-apa. Wah, meh numpak mobil halus ana tapi atine urung karuwang nak tentrem. Sebab ati tentrem niki mboten tergantung bondo. Lho kata lho nalika melarat ketoke rukune rak karuan bareng sugih pegatane ten mboten kata ngeten niku nalika isih melarat biyen ya Allah sepiring berdua pabila ku ingat diri ya Allah sepiring berdua Pak bareng sugih malah pegatan sebab memang harta dan kekayaan pangkat dan jabatan tidak menjamin hidup manusia bahagia tapi ati niku iso bahagia tentrem yen gelem syukur dhateng nikmate Gusti sithik disyukuri alhamdulillah amin Allahumma mboten nggih Bu makanya urusan bodho donya ora sane kono-kono nggih. Wes pokoke pamane jenengan kancane digelang emas kok gelange karet ya alhamdulillah. Gayane alhamdulillah apa? Wong kula niku nanti ngerti kok ibu-ibu niku balik pengajian nek tekan ngomaso-masoni sing lanang. Pak, ngopo to Bu bar ngaji kok gembar-gembar? Malah apa? Aku lho dadi bojo pirang tahun ya, Jel. Gelang rata butuh kok ana belas. Alah sik nganti nanyar tak tukokno lho. Alah apa seminggu mbok dol meneh mbok kontrak. Sampai yaene rumah tukokno belas. Gelang kok karet bae. Lah sing lanang ya muni ngene. Gelang karet iki malah apik Bu, aman. Maling ya mau nyolong. Copet mau nyopet, aman ora usah ngrekso. Tur gelang karet iki manfaatnya gede. Ana cecak ning dhuwur kok nyepret ya iso. Kowe tuku lombok lho tarine pedhot nggo naleni ya iso. Rambutmu duwel dawul nguncir ya iso. Nak gelang mas apa iso? Malah rekoso. Terus wedok iso nesu. Ngopo padune kere ya iya. Ya Allah. Bu. Bu. Aja merinan ngono ya, Bu. Aja merinan nggih.
kita enggih neng kene tekan manusu yo akeh kok. Padahal nak wong kok digelang gedhi-gedhi to Bu, kalung dawa. Niku nak niate pamer niku besok gelange kalunge dadi ula gedhe lho Bu. Tenan nyokoti gulune nyokoti tangane remuk kabeh. Makanya bojone kula niku anggere ngomong-ngomong kok meh njaluk gelang kalung tak tomongi. Ya wis siap apa durung atimu. Engko pas tak tukokno kowe jebul pamer. Engko digelange nang ngene. Angger kowe nggih gelang kok pamer niatmu sok gelange dadi ula gedhe, kalunge dadi ula gedhe. Lho ana lho ibu-ibu niku nggawa kalung pamer. Enten mboten? Ya wong kudungan iso kalung kok njaba njajan. Ana apa ora ngono kuwi? Wong kalung ning dina to tutupi kudung iso nginang ngene kok njaba ngono lho. Wong pengkol ya ana. Sing muni enten ngene iki kadine nek dikalung padune ra duwe kuwi ya jal duwe ra wani muni ngono. Astagfirullah. Nggih, kula wangsul dadi aja biasa ndeloki wong-wong sing diweki kenikmatan kalih Gusti Allah aja meri sebab kenikmatan-kenikmatan niku bondo donya jabatan dhuwur niku ternyata ujian saka Gusti. Bahkan nek jenengan maos niku para yai sepuh tengene kitab Sarah Hikam nika Imam Ibnu Athaillah kan dawuhipun ngoten niku dawuhipun nalika wong niku tambah bondone tambah jabatane niku ternyata jabatan bondo donya niku ngomong muni ngene nahnu napa niku nahnu fitnatan fala takfur. Aku itu fitnah, kamu jangan kufur. Aku ki tambah bondomu, tambah okeh jabatanmu, tambah dhuwur, iku fitnah bagimu, maka kamu jangan kufur sebab harta itu. Semerti jenengan tak mobile teko omahe dibangun api ngoten niku semerti mobile omahe niku ngandani. Aku ki fitnah. Aku ki ujian kanggo kowe. Mula aja nganti sebab aku kowe dadekno kufur lali karo Gusti Allah. Ya makanya nek ana wong sugih, wong jabatane dhuwur kudu dimesakake, Pak. Sing gathuk sing melarat-melarat ngono kuwi. Sing kere-kere jabatan nak duwe iku malah aman, besok hisape cepet, swargane gasi, alhamdulillah. Pun pokoke angger gelem syukur uripe. Amin Allahumma. Ya ben iso makmur tentrem uripe kudune syukur, ben iso syukur ora sadu iri deng. Sebab mengena iri dengki akhirnya dadi ke ora rukun karo sedu. Gara-gara iri dengki niku lho Pak, akhirnya ora do rukun. Makanya muga-muga bar pengajian iki mengke iso rukun kabeh. Napa mulai di era-era pangapunten di tahun-tahun yang model ngeten niki ya Allah. Muga-muga wong pengkol, wong rawa sari, rawa sari iki mboten nderek meranggen niku. Nderek Tembalang iki. Lho ya ngerti kumbian kok nderek meranggen ya. Ya nek al-Maghfur lah Mbak Yai Amrun niku rak rawa sari nggih. Nika nggih nderek Tembalang nggih. Oh, ngertine kula kok nderek meranggen. Nak Demak iki meranggen kan Demak nggih. Nak Tembalang nderek kok Kota Semarang. Kota terpelosok banget ngeten niku nggih. Takone omahmu ndi Semarang. Cedak bandara, cedak. Wis tau mlebu blas. Bu. Tahu saya umroh nggih, alhamdulillah. Lama sholli ala sayyidina Muhammad. Pun niki teng ngene waktu-waktu tahun-tahun yang berpolitik ngeten niki hati-hati, ayo umat Islam jaga persatuan kesatuan bina kerukunan yang utuh. Jangan mudah dipecah belah. Amin Allahumma. Rukun kompak, bersatu kita teguh, bercerai. Lah. Bercerai kita run serah agawe bu rukun agawe sentuh sentuh sosing rukun. Ini banyak umat Islam lebih dipecah belah Pak, persatuan umat Islam dipecah belah karena memang era-era baru pilpres pilek yang teniki nak mboten hati-hati sonoto hati gampang terpicu untuk saling bermusuhan. Podo-podo Islam bermusuhan. Mula muga-muga bar pengajian iki mengke awak dhewe iso nata ati, sempeting tutuke dijogo, aja biasa ngelek-ngelek karo wong liya. Nggih Bu nggih. Ngoreksi awake dhewe aja biasa ngoreksi eleke kon.
senengane kan didingi kelo sing elek karo sing elek padahal wong Jawa isaroe siji drijimu duding kancamu tapi papat sing didik balik ning gone awak. Paham mboten maksudnya? Kalau elek siji sing duding wong liya tapi papat balik ning awake dhewe ternyata sing muni kae rusak sejebule luweh ru mung rusake urung patek kona kadang ngelok-ngelok ke burung tau ngocok kok ngelok ke koncone lodokmu gede yuk jebul lodoknya saya ngelok ke sak gendong dewe gede nih enten beten bu ngeten iku. Ya Allah mula monggo bapak ibu sekalian lewat pengajian ini rukun sedu apa ini mau? Bener ini? Oh guyup sedu guyup rukun karo sedulur jangan mudah dipecah belah monggo podo-podo umat Islam rukun kompak sesama bangsa Indonesia rukun kompak karena saat-saat sekarang ini Indonesia merindukan orang-orang yang mau rukun orang-orang yang peduli kepada bangsa Indonesia orang-orang yang tidak mudah diadu domba tidak mudah dipecah belah lo lewat pengajian Risma Citi niki mugo-mugo wong pengkol tambah rukune Rawasari tambah rukune Tembalang Semarang Indonesia tambah rukun amin Allahumma amin siji syarate ben kepengin rukun tutuke dijogo nak ngentikan kudu ati sebab tutuk niku cilik numplik tapi sumber segala-gala sing nomor loro nak kepengin rukun aja rumangsa paling bener dhewe kadang kan wong ngeten iki nak ora padha aku salah nak ora padha aku kleru sing bener namung aku liyane salah kleru kabeh pokoke salah kabeh bener to ya Said Akil winginane ngeten iku Said Akil niku akhire kan bingung akhir Said Akil iki wis ngoten nika wong sing ora patek seneng ora memahami kok maksude wong niku angger mboten NO ala alusna wal jamaah apa-apa disalahke tahlilan salah manakib berjanjen dadi maksude Said Akil ngono iku nak dicekel nak sing nyekel iku ora wong NO kok ndak salah kabeh artine disalah-salah ke rumah sana sing bener kuwi sing ora NO angger ora NO bener tapi nek NO salah mulai saya takil ketikane mulo nek iso kudu cekel NO masjid wong NO guru madrasa NO ben ora disalah-salah kok nek wong NO mesti salah iki artinya niku sing mesti sindiran kepada orang-orang yang biasa menyalah-nyalahkan amalan-amalane wong NO al-ahli sunnah wal jamaah lawak dhewe mantep nderek tengene organisasi NO nggih Pak. Nggih Bu. Ala kok engke mbung paham ora kowe. Ya Bu. Wis pake manut ngoten nggih. Wong ngendikane Mbah Hasyim Asy'ari niku Hadrotul Syekh dawuh ngeten, sapa sing gelem ngopeni NO wong iku tak aku dadi santriku. Serajan tuh ora tau mondok karo Mbah Hasyim Asy'ari, urung tau ngaji karo Mbah Hasyim Asy'ari, tapi kok gelem ngrumati NO, gelem ngurus NO, wong niku diaku dadi santrine Mbah Hasyim. Amin Allahumma. Pun kula, ayo rukun kompak, jangan mudah diadu domba, aja rumangsa paling bener awak dhewe yo salah kata, dosa mendino tapi kadang ora do krasa, ora do rumangsa, kita sadar ning donya mung sakweto. Roh aja rumangsa paling bener dhewe sebab kebenaran yang hakiki adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong niku nak ora rebutan bener, gelem rebut salah, insyaallah rukun di mana-mana terjadi pertengkaran, perkelahian, percekcokan gara-gara rebut bener, rebut kadang rumah tangga terjadi akhiripun ujung-ujungnya perceraian gara-gara rebut bener nak rebut salah mboten mungkin iso pegatan sing lanang salah gelem muni ngene aku sing kleru makmu ora aku pakmu sing salah aku ora omah-omah kok gelem ngono kira-kira sakit tukaran mboten sing lanang muni ngene aduh dik aku sing kleru aja jadi atimu durung-durung kowe wis nesu sosor bebek di sosor meri salamu dewek kowe mau tak wori salamu dewek mau tak sori tang tang dundung
Sing lanang gelem muni ngono ora sida tukaran, Pak. Sing wedok nyaut, "Aduh, Mas, aku sing luput. Aja pinter prengat-prengut. Wong bagus dadi semrawut." Oh. Nyangkali gowo pancingan yen lali ora kelingan, pancen aku lali ora kelingan, tang-tang dung-dung. Angger gelem rebut salah ora sida tukaran. Tapi nek rebut bener mesti tukaran. Makanya rukun karo tangga carane usaha rebut salah rumangsa salah aja rumangsa paling bener. Amin Allahumma. Pun ngoten. Awit tinggal sampun jam setunggal. Jame kula setunggal. Mugi-mugi siji temane pas syukur makmur. Terus guyub sedulur. Oke, angger gelem syukur sepiro sing diparingi Allah kok diterima, disyukuri, insya Allah uripe makmur. Ya ben iso syukur, atine dijogo aja nganti iri dengki, tutuke dijogo aja nganti ngomong saenake dhewe. Ayo do rebuto salah aja rebut bener, insya Allah guyub rukun. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi baktinya para remaja Islam Masjid Agung Jawa Tengah yang diperuntukkan kangge utaminipun kangge dulur-dulur umat Islam wonten ing Bengkol, mugi-mugi dipun tampi wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Risma Citi semakin jaya. Amin Allahumma. Menjadi generasi yang berkualitas, bener generasi yang soleh dan solihah. Amin Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Mugi-mugi nulari remaja Islam wonten ing Masjid Al Mutakin, mugi-mugi tambah semangat anggenipun makmuraken masjid. Amin Allahumma amin. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا ولجميع مشايخنا ومعلمينا وأجدادنا وجدادنا ومشاورتنا وأزواجنا وجميع إخواننا وأخواتنا وأولادنا وتلاميذنا وجماعتنا ولمن أحسن إلينا ولمن أساء علينا ولمن لحق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا عسرا إلا يسرته ولا جهلا إلا علمته ولا ضلالا إلا هديته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة إلى رضا من أوجه الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رحمن يا رحيم يا مجيب الدعوات السائلين يا رحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. حاضرين والحاضرات كمسلمين والمسلمات رحمكم الله.
mekaten lan semanten ngin kula matur purwa madya wasana kathah tur kula ingkang kirang nuju prana dhateng pengalihan tiga sedaya mawantu-wantu kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.